Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wa la quwata illa billah. Kunjuk ngarasanipun para pepunden bini sepuh haji sepuh tuen kasepuhan ingkang tuhu pono ing pamawas lepte ing pitutur ingkang pantes sinudar sono sagung para kawula tasih para alim ulama bapak haji bajah ingkang terah riten kelawan dalu sumandeng kitab suci wahyun ing ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang dahat kawula sungkemi. Ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan gunjuk ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung karana nikmat taufik hidayah ingkang sampun kaparingaken dumateng kula dalah handika sami. Katitik ing rikalenggahan samangke kepareng kawula dalah handika sami saged ginakaken raos kamardikaning gesang wonten salebetipun adicara ngunduh Basuki Satmaja Pinang Temanten miwah angka kalih wisudan tali termo daping Satmaja Pinang Temanten pun Bagus Agus Wahyu Suwanto Atmaja kagung saking yanipun Bapak Darmo almarhum Ibu Suliyah ingkang kepareng sampun hangandi garwa prameswari pun kusumaning ayu sidiromlah Atmaja putri Bapak Ramli Ibu Winarsi mijil saking Pasuruan angka kalih pun kusumaning ayu Dwi Setyawati Atmaja putri saking janipun Bapak Darmo almarhum Ibu Suliyah ingkang sampun kepareng nambut silaning akrami kusumaning Bagus Kuat ingkang kepareng minangka jalu tanoyo saking yanipun Bapak Mingan Ibu Sinem mijil saking Gandung Iliran Tlatah Jogja jujuk saja. Prikalenggahan sawetawis derek tetunggak mugi sehat mojo pinang temanten kiripun kepareng arsa leluban madyaning brayan agung ing mangki purwa madya usono saged manggihi warga ingkang ayem tentrem bahagia sejahtera dados keluarga ingkang sakinah mawadah tuwin warohmah amin Allahumma amin. Sowanipun para kadang titik kalenggahan sawetawis sadewa musik benere payu jegeke. Di bawah pimpinan janipun Mas Degoh, Mas Suwarno juragane brokoli. Ing kalenggahan mundi timbalan sowanipun para kadang hangan di Widyawati cacah wonten Trihangga Widyawati. Kepareng jumeneng manem Rama kapurwakan lumantar swantenipun Nimas Ayu Wuri. Angka kalih lumantar pun diajeng Dennis. Bener toh? Dennis apa ya pen? Oh! Denny. Oh, piye tau iki? Oh, wong di syuting barang kok ya. Petiteng Widyawati ingkang kepareng marak sowan lumantar pun Nimas Yayu. Widyawati sampun jumeneng lumantar kalau minangka pengendali ning swasana pun Dimas Sunyoting samangki ngaturaken wilujeng siyang kepareng pinarak lenggah kanthi mardu saha mardika ing panggalih Sinengkuyung JS Audio Sound System ugi kadang-kadang Surya Chandra Video Shooting. Rayuni Setyo sugeng siang sugeng lenggahan sugeng laras sarangan para kadang sa dewa nuwun.
Alhamdulillahirabbil alamin kunjuk sagung para tamu ingkang kepareng ing samangke nembe coka pica lelenggahan ngras pantes para bini sepuh murwakane dicara panglipur minangkani pamundhut heeh saking Pak Mikun mi ayam ngersake lali janjine maaf katur al menika dipun aturaken lali janjine kan jaluk sik dhewe kok Mas iya. Oke, okay, nah mangga. Hey, yo, hey, Pak Mikun sugeng laras, para dipun winangkani.
nuwun pamundhut saking janipun Bapak Mikun Ginar.